ketika mau kowe sing ning ati sakiti siku-siku. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Malah kayak Chris John. Cukup. Alhamdulillah. Wis, wis. Oh. Nah, dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh. Lho. Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Yo. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marasne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ra usum. Usume menyan ya wis ra usum. Saiki demit iki usume bayar utang. Lah, bayar utang. Dadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Njaluke gambar abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan sitok ya, Nak ya.
Sembarang. Sik tak jukukno dompetku. Dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari. Wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalang mata kaji, mata kaji. Ati goyang, goyang, ati goyang, goyang, ati goyang, goyang, ati goyang, goyang. Tak geduk terus. Wes. Caping Ya, pripun? gununge saiki timeng bawane wis karek Langgame. langgame. Oke. Kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane ndangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 1 seneh repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 1 seneh repot kan kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Kalau yang tinyang kono kae. Walah. Kono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya. Do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Ya ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Ya. Cantik setia. Nggih to nganu Mbah napa Pak napa Mas Om. Terserah. Om Marwan. Umurmu piro? Umurmu? Kula tasih 13 tahun. Mosok Nggih. tenan iku. Nggih. Lah Lah pinten? 31 pun. lah 31 13 ya padha ae pernah putu nek karo aku. Nek pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. Anti. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mau langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Wes. Mah. Kapok aku kapok. Loh, ampun kapok, nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. panggilan. Ngono to. Nggih, niki jenenge Sogatoh, Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi lanang inumane banyu bane Kalem-kalem bayon, Nduk. di zaman perjuangan jerak kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali
gunung tak Dongi sakno yen mendung tak samping gunung Ah. Ja. bisa nyawang gunung desa dadi Dangdutnya Mas Aryo. dene ora hilang dene padha lara lopo asta brata ayo mbak joget mbak sadar lien ya janji saiki ono awas ning gunung tanjani sakno jagung gunung itu tadi raja ini adalah ilah gone padha lara lomo Nyuwun sewu Pak Lurah Werngotok ngenten nggih. Bapak Lurah Werngotok. Oh, Pak Lurah mboten wonten kula aturi minggah Pak Lurah. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Marwan. Nggih, sami-sami wadalah. Weh, Dek anak-anakku kowe ya meri njaluk sawan ya. Oh iya no. Bapak Dalang Pripun? diempet riyen nggih. Oh iya. Anak-anak. Iya. Angel mentok. Bapak, khusus ibuke niki minta jauh. Wes. Pripun? Cium jauh no, cium jauh. Uti ampun marah nggih. Lho,
Sandale Mbah, hati-hati Mbah. Ayo. Oh, sendale ket. Loh, mboten sepedalane, Pak. Oh, nggih, monggo. Kula terken apa pripun? Oh, nggih, sehat-sehat nggih, Bapak. Nggih, nyuwun pangestune. Atos-atos, Pak. Nggih, alon, Pak, alon. Mas aja mbok sekei spotan digoyang-goyang kok wonge mandek kon dalan, Mas. Iya. Nah, Wes ya. Atos-atos Mbah. nggih, kalem mawon, kalem malem nggih, kalem. Nggih, Pak, Mas, Mas. Ya Allah. Aku lek musa wong apa jenenge wong tuwek ki. Luar biasa semangate Mbah Marwan dik niki. Wah, luar biasa. Tasik gembira ria tasik. Luar biasa. Aku Hebat tak sekali. selingi maca surat ya, Dik. Nggih, monggo Mas. Iki sugeng dalu Pak Dalang niki saking Bu Warsi. Wajah. Nyuwun gending setunggal podang kuning, 2 lali janjine, 3 rengu. Matur nuwun Pak Dalang. Nah, ada lagi iki. Nyuwun gending saking Bapak Muroto RT 7. Nyuwun podang kuning, tembang kangen, lali janjine. Nah. Niki pun jenengan milih sing pundi? Salah satu mengke tak kancani kok sinten Astabrata. Milih sing pundi? Nggih. Apa? Aku ki jane ada unek-unek yang aku sampaikan, Mas. Wah, iki. Apakah unek-uneknya? Lagune ki kesenenganku lagune jane. Oh, heeh. Aku ki pengen nyanyi, Mas. Oh, iya, Kete no. ingin nganan-nganane iki Loh. aku pengen nyanyi. Nyanyi yo nyanyi no, wajibe sinden ki nyanyi kok. Nah, tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lho. Iso ngono. Ceblok. Anu wis, Cokro kembang. aja sing angel-angel aja. Peh, Lali Cokro aku. Kembang. Lali lirike. Sampeyan buka lirike. Aja lali Tak aku. bukane, weh. Liyane wae. Liane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe ah. Walah sinden hebat kok. Liane apa Apa? ya? Sing Dewa langkap. Tresna, Dewa Tresna. Dewa Tresna lho Rasmara apa? Dewa Tresna ae. Heeh, Oke. oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau. Apa, Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usum lho wi. Wah, Oh liane kuwe. usune perawan ya. Heeh. Heeh, usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresna, ada 1-2 lebih, 1-2 apa piye? Apa? Piye? 1-2 kan mboten duet to. Loh, kabeh lagu ki dige duet ki iso. Aja, engko 1 ora apal aku. Oh iya, Aku aja, wong aja. kuno. Dewa Tresna ae ya. Oke, heeh. Tanjakke ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune Dibawakan. tetep di iya anu lho ya. dong harus. Iki nuruti unek-unekku sik ngono lho. Sanggar Astrabrata ndak lali toh? Oke. Nah, apa jenenge kuwi mau? Ya engko. Mas Aryo mana guyu aja. Barki 1-2 ya, Dik. Oh iya, Barki barki 1-2 ya. Engko 1-2 engko tak pilih kanca-kancaku engko joget anek tari latare. Oh, oke. Ah. Lek iso jupin-ipin iki Mas. Ora. Mutar. Oh, Mas Bubuy. Iki wis ning atine terancam mesti ya. Wis ana sing terancam wis. Nyapa aku melok ki meng. Ayo Dewa Tresna. Monggo.
untuk lagu terakhir season limbuan. Iki Lagu aku terakhir. jaluk. Apa lagu Sing mimpin joget ning depan Mas Ibra. Wah. Rokok Surya. Surya. Ayo. Mas Ibra Tio Cus. Tio Cus. Ayo joget tali latar. Ora malah penak wis tuwek iki. Ayo, Ibra, Mas Ibra, Mas Cus, atau Mas Aryo gak Mas Aryo? Ora. Terus Mas Adit, sing meking kae, sing terakhir Mas Alpan. Ya. Ayo. Enek 4 iki. Iki di live streaming lho, kondang kowe kok. Yo. Kelangan apa to riri ngono ya Mas. Ira berarti ciro lupat. Oh ya. 4. Duh. Alpan kok ora iso ngadeg to. Mas. Bejo. Ya Mas. Ditoto, Dik niken sing mimpin. Oke. Mimpin barisan. Ya Mas Alpat nek kene Mas Alpat. Cus mimpin nari. Ya wis ra apa-apa sak isane. Lagune 1 2 Dik niken. Sik ditoto sik barisane sing rapi. Mas Alpan mohon maaf sampean awar-awar wong dodolan nek kene Mas. Teh aku masih gak ketok Mas. Sing nyanyi di atas ra apa-apa. Hati-hati. Oke lah, ditoto barisane. Sing depan pan iki aja ngruntel to, ngerti baris ora to? Ya. Langkah tegak maju. Sopo? Ya wis. Iki. Ya Bocil sitok ya, disesel ya. Diseselke. Ya. Yo, siap. baris ya. Siap. Siap. Waduh. Gerak. Cang ke muka. Ya. Lencang ke muka Mas Dek. Ya. Lancang depan, gerak. Lancang depan nih piye to lancang depan nih? Ya. Le. Tegak, Dek. Tegak, gerak. Oke. Wes. Barisan jalan. Ya, cuma. Kurang main nyanyi. Wes pokoknya joget ngono ya. Ayo, 1 2. 1 2. Sak pira Mas nadane Mas? Ada diunggah nih 1,5. Gak enak toh 1,5 iki. Wis diunggah nih siji. Ya. Wis tak pupo wingi. Oke. Rada diunggah nih setengah Mas. Wis tak pupo wingi. Oke.
Wis nek. Niki. Alpan apa ngerokok Alpan? Alpan gak ngerokok lungguh. Sanguku endi sanguku? Ora. Cah cilik udut. Cah cilik kok sangu saleh. Oh, ngono kuwi. Dek niki kan duduk dulu. Oke. Iki ada request dari Karang Taruna Guyub Rukun. Ya kuwi Pak Toyo Lurah Sendang Bumen nek boten klentu. Nggih, kepareng kepengin minggah wonten ing pepanggungan. Wah iya, ya teduk. Nah. Waduh. Wah. Alhamdulillah. Wes. Kaya Raden Garutkaca nggih. Wilujeng dalu Bapak Sutoyo nggih. Pak Toyo nggih. Alhamdulillah. Lurah Sendang Bumen. Leres. Alhamdulillah. Matur nuwun sampun dipun berkahi, Pak. Nggih. Nggih, niki Lurah namung ping 3. Lah, ping 3 niku tegese pun dipercaya kalih masyarakat kok. Amin. Amin. Niki Nyun sewu bujange. Pripun, Bapak? Menika wekdalipun sangat singkat. Sangat singkat nggih. Soalipun sedaya menika peraturan. Ya. Peraturan pilih bujange niki mangke melanggar peraturan. Nggih. Wah jelas Bahaya. Induke jenengan dicabut. Lah nggih, seniman tak dukung, Pak. Nggih. Oke, nggih. Monggo badhe paring dawuh napa? Nyun sewu Bayu Cange Pripun? aja dipriliki. Mboten. Mboten usah kenalan, bilih pengen pirsa kula tangklet mawon dateng Bapak Slamet Raharjo utawi Buyati Toko. Oh, nggih. Nggih. Kula namung nderek mangayu bagya. Nggih. Anggenipun kagungan hajat Bapak Lurah beserta pangkat khususipun hajatipun warga masyarakat dusun Babatan anggenipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan desa Werungotok. Betul. Mugi-mugi amal panjenengan ingkang sae kala wau dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin, Pak. Sesampunipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan tansah pinaringan slamet rahayu mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Kathah rezekine. Amin. Gampang gasar leh nyambut gawe. Amin. Rukun kalih anak bojone. Amin. Nyun sewu kula tak nyangoni ibu-ibu waranggono panjenengan bujange. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Sendang Bumen Pak Toyo. Wah, niki Kyai Sembodo ki ngene iki. Saksok. Ya. Pangapunten Pripun? Pak Marwan kala wau usia sampun sepuh. Sepuh. Sampun ketinggalan zaman dereng ngertos hukume kepanggungan. Kepanggungan. Hukum panggung niku pripun, Pak? Nyawer. Ngawer. Siap, siap. Luar biasa iki. Wes jos. Pak Toyo jos pokoke. Piyayine Sembodo. Wah.
nek masalah bintang tamu keri-keri. Kok ngeten, Pak? Loh, soalipun ngeten. Pripun, Pak? Bintang tamu niku sampun menguasai sedaya gending-gending. Oh, Niki mangke gendinge khusus dibuka HP-ne gendinge Sarip Tambaoso. Engko nek iso sawerane akeh. Dalange apa njaluk disawer? Kula njaluk ditanggap mawon, Pak. Wong ngeten. Soale nek nyuwun dipun sawer Pak Ibu nggih. Kajenge disawer kalih panitia. Wes. Nggih no. Ya. Pripun Dik kan sagung Cek. mboten. Kula saged Bapak.